Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Para rawuh hadirin ingkang minulya, monggo sepindah kula panjenengan sedaya ngraosaken syukur dumateng Allah inggih bilih dalu punika kula panjenengan sedaya saged nyawiji wonten mriki panggenan kanthi keadaan sihah wal afiyah biqaulina hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Kaping kalih sholawat dumugi salam mugi kunjuk dumateng junjungan kita, bendoro kita, nabi kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Amin amin ya rabbal alamin. Kaping 3 monggo kita hidayah Fatihah sepindah dumateng dihidyahaken dumateng Kanjeng Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaping kalih dihidyahaken dumateng Syekh Abdul Wahab Asy'arani, pengarang penganggit penyusun kitab Wasiyatul Mustafa. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin as-salihah wa nakhususan li nabiyina Muhammadinil Mustafa wa khususan mu'allif hadzal kitab Syekh Wahab Asy'arani wa khususan sedaya jamaah ngaji ingkang dalu punika rawuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo kita lajengaken ngaosipun kitab Wasiyatul Mustafa. Dek wingi yang terakhir inggih menika babipun akalal haroma syubhat lan haram. Sak menika masuk tenggene bab salajengipun. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Utawi ngawiti ngaji ingsun kelawan nyebut asmane Allah Ar-Rahmani, dat kang welas asih ing dalam dunya lan akhirat, Ar-Rahimi, dat kang welas asih ing dalam akhirat loko. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Aliyu he Ali, idza ghadiba narikalani bendu sapa Allahu Allah ala ahadin ing atase suwiji-wiji, rozaqahu mongko aweh rizki sapa Allah malan ing bondo haraman kang haram. Fa idastadda mongko nalikalane wis banget apa ghadabuhu bendune Allah alaihi ing atase ahad, wakala mongko masrahake bihi kelawan ahad. Napa sing dipasrahake? Syaitanan ing setan. Yubariku den berkahi lahu kedue syaitan fihi ing dalem ahad, wa yashabuhu lan ngancani ing ahad, ngancani setan ing ahad, wa yashghuluhu lan nungkulake ing ahad bidunya kelawan perkara donya, anid dini ngalahake saking perkara agama. Wayas halulan gampangake sapa asyaiton syaitan lahu ing ahad apa sing digampangake umura dunyahu pira-pira perkarane dunya ing ahad. Wayaqulu lan ngucap sapa syaitan wallahu utawi Gusti Allah iku ghafurun dat kang welas asih iku ghafurun dat kang aweh pangapura rahimun tentur dat kang welas asih. Nah, di sini kita akan membahas tentang ketika Allah itu sudah membendu atau marah kepada seorang hamba, nggih. Nah,
itu kadang Allah itu memberikan bukan cobaan, tapi kadang dilulu, ngertos nggih dilulu. Dadi dibiori. Nah, dibiori. Dunyane dibiori, gampang nek oleh donya, rezekine nggih dibiori. Malah nek wis kadang faidas tadaghadabuhu, ari kalane Gusti niku pun banget bendune ning tiyang niku, kadang-kadang dipasrahne wakalahu bihi syaitonan, dipasrahne setan kengken ngancani. Dadose sing berkahi ya setan, sing ngancani ya setan. Akhirnya napa? Wa yaswaluhu bidunya, ditungkulke niku disibukkan dengan urusan-urusan dunia. Wis Gusti wis ilang punan. Gusti pun ical, sedaya pun ical. Anidini, jadi disibukkan ke perkara dunia itu lebih yang diutamakan. Jadose ngati-ngati mawon nek awak-awak dhewe ngeten iki kados kula lan panjenengan ngeten iki jugu-jugu kok ketungkul masalah babagan donya. Sing dipikir kok nggur donya wae. Cuan dan cuan. Penting cuan, ya lah. Tapi tidak semuanya itu harus dengan cuan. Penting karena kita hidupnya di dunia, nggak mungkin. Benten meleh nek kita mangke uripe teng akhirat mungkin duit ora kanggo. Tapi karena kita hidup di dunia ya sewajarnya kita harus tetap mencari cuan atau mencari rezeki. Tetapi ada batasan-batasan untuk bagaimana kita menembah dening Allah. Nah, terus setelah ditungkulkan, disibukkan oleh perkara dunia, setan niku bisiki tenggene ahadun niki wau. Bisi ini pun pripun? Alah, tenang. Wallahu ghafurur rahim. Tenang, Gusti Allah Maha Pengampun kok. Maha belas kasih. Tenang wae. Wis to maksiat wae wis tenang. Lah, akhirnya kan manusia ya penak-penak wae to si ahadun niki tadi loh yang mana dikancani oleh syaiton, golek rezeki penak, terus kadang lali salat, limang wektune kirang, kurang leh sedekah, akhirnya memburu harta, akhirnya terus kadang kelingan, ya Allah, aku tenang wae wis, cuan terus lanjut. Wallahu ghafurur rahim. Pinter estu jenenge setan niku pol pintere leh ngujuk-ngujuki menungso, amprih menungso niku napa adoh kalih pangeran. Padahal tiang-tiang siyen niku nek badhe napa-napa pokok aja lali marang Gusti. Lho estu niku tiang-tiang siyen niku makane badhe macul ya kadang nek arep nyawah. Tiang-tiang siyen nggih nek arep nyawah riyen sik ngitung dina. Sing pas dinggo nyawah iki dinane napa? Sik diitung enten tanggalane damel ngitung arep nyawah, arep mluku, arep napa diitung sedaya. Niku wujud dari manembah dening Gusti. Dan harusnya orang-orang hari ini itu juga sama. Kalaupun tidak pekerjaannya di sawah, ketika berangkat untuk bekerja, nggih diniati ibadah. Bismillah nawaitu golek duit. Loh, benten ponan. Demit wis beda, setan niku wis bakal ngalih elai. Anak turune Kanjeng Nabi Muhammad, umat Muhammad iki jan angel pol nek dijak mara ning gone neraka. Karena apa? Mau nggak mau innamal a'malu binniyat, setiap kegiatannya tergantung niatnya dan diniatkan mencari ridho Allah. Kula natos kepireng natos enten rincang pondok niku nek ngendikan ngene. Wis to, awake dhewe iki ning donya iki nggur siji golek ridane pangeran. Orang itu bisa masuk surga bukan dengan amaliyahnya yang banyak, tapi karena Allah ridho dan kasih sayangnya lah dia itu bisa masuk surga. Banyak hikayat yang sudah menceritakan bahwa seseorang ini amalnya banyak tapi Allah tidak ridho, itu nggih kuwatah. Ya sidane mboten mlebu teng surga. Makanya teng donya niki namung setunggal sing dipadosi nggih nyuwun ridani Gusti, ridanipun Gusti Allah. Apapun yang kita lakukan nyuwun ridaning pangeran, nyuwun ridaning Gusti. Ya Allah, mugi-mugi jenengan paringi ridho. Ngaji ngeten iki nek mboten diridani Gusti nggih ora teko ngaji. Teko omah wis arep budal ya nek sing ngebel, yuk ngopi ra sida budal. Iya lah.
Ora sida budal sidane. Pemenang Mas Nirung. Enek berkat bos ning omah. Wah, ora sida ngaji wong ning kono ora enek berkate. Lho nggih estu. Karena apa nggih? Ngoten-ngoten niku lho. Nyuwun sewu pintere niku luar biasa. Napa sing senengane nggih diuja kalih sing jenenge setan niku wau. Digampangni. Wa yashulu lahu umurad dunyahu. Digampangni segala urusan dunianya. Terus Mas Agus ngeten iki arep ngaji, jelalah pesenan kacamata bos 50 lah. Sik Kang Hanif kari sik duit dong. Apa meneh sesuk wayahe nempur lah, selesai niku pisan. Loh, ya memang kadang seperti itu. Lho estu niki. Dan ada saja tinggi amprih mlakune sikil niki males ning nggone masjid niki Nurul Rahman niki enten mawon nggih. Lu enten mawon ya. Nah, itu salah satu mimba'dihim adalah berarti Allah marah dengan seseorang itu. Kalau Allah tidak marah dengan seseorang itu berarti dia gampang saja berangkat wis gak ada tedeng-aling-aling wis mangkat engko dene anu disemayani sik. Umur dunia samping dulu. Toh ngaji yo enggak sampai 24 jam. Cuma ala paling enggak 1 jam selesai engko saya disemayani engko ya sak jam kas. Loh hari ini tadi saya foto produk. Weh. Hari ini di angkringan foto produk harusnya. Kula semayani sik aku ngaji sik. No, udah flyer kadung munggah. Nah, mau nggak mau ya seperti itu, nunggu dulu. Oh, nggak ada 1 jam, paling jam 9, jam setengah 10 udah sampai. Foto produk nggak lama. Loh, itu mimba'dihim. Nek terus mangke kula nyemayani malah ini hari ini libur mesakne lagi pisan wae kok arep prei. Nah, makanya yang namanya istiqomah itu afdhalu min alfi karomah ya di situ. Tiyang niku nek wis saged sing jenenge istiqomah dados wali. Mesti niku. Saktiya kados napa iso ngilang dados pitu, iso tembus bumi, lipet bumi, iso mabur, duwe sepi angin, duwe ilmu halimun, kalah nek karo wong sing istiqomah. Lho, estu. Kula niku kadang riyen atos disajari minimal punya satu keistiqomahan setunggal mawon gak usah dan ndak usah sulit-sulit, satu aja. Terserah yang penting baik. Contoh mau bubuk, mau istirahat, wudu dengan keadaan suci. Tapi terus selama hidupnya sampai beliau meninggal. Udah wali niku. Kathah punan wali-wali Allah yang punya satu keistiqomahan dan itu kadang disembunyikan. Enten salah sijining wali niku napa istiqomahnya daimul wudu. Dut batal wudu, dut batal wudu, dut batal wudu. Istiqomahnya daimul wudu. Jadi selalu melanggengkan wudu. Enten meleh sing pas waktu mau bobok wudu. Enten meleh sing minimal sedina selawat 100. Mboten angel to selawat 100 niku. Sallallahu Muhammad. Tapi bendino 1. Saya meleh nek sedina 1000 lah rezeki digrojok niku wis to. Ya tapi ya kadang sing abot niku nggih sing jenenge istiqomah. Ya dina niki saged 2 dina, saged 3 dina, saged 4 dina. Alah, wis kadang buyar. Enten mawon, tarang sing jenenge setan niku luar biasa. Makanya musuh yang nyata bagi manusia adalah setan, bukan saudara sendiri. Tapi setanlah musuh manusia yang nyata. Nah, piye amprih carane? Ya yang kemarin kita bahas bahwasanya agar hati kita bersih, agar agamanya kita bersih, hati ini lembut, memakan rizki yang halal, mengurangi barang-barang syubhat, mengesampingkan kalau perlu jangan memakan yang haram. Itu makanya Syekh Abdul Wahab Asy'arani ini menyusun kitab ini dengan pertama awalannya adalah halal dan haram. Karena apa? Untuk membentengi diri kersane napa ibadahe penak. Tiyang niku nek kadang pun kelebon barang ingkang haram ngibadah niku rada angel ngoten.
Ngibadahi rada angel. Tanpa disadari ngibadahi rada angel. Oh berarti aduh, apa ya sing mlebu. Ngoten pun jenengan saged ngrasani. Kok rada malesnya apa ya? Lah, segera kembali ke laptop. Segera kembali ke restart booting awal. Harusnya kedah segera di restart untuk minta ampun kepada Allah dan segera untuk melebur dosa. Kersane napa? Ini semua bisa dilebur untuk beribadah kepada Allah niku enak. Nggih kula nggih tetep sinau, nggih belajar. Ngeten niki juga salah satu cambuk kepada saya juga. Ayo ketika saya sampun ngeten iki maosaken, ini juga cambuk bagi saya untuk kersane kula minimal pribadi juga oh ternyata seperti ini. Makanya kadang kula niku kadang nggih isin di kemarin Mas Agus Kang ngaji ya. Aduh, ngaji apa iki? Ngaji apa? Fikih wis ana sing fikih Gus Emil. Aduh, apa ya? Wasiatul Mustafa. Tapi kula nggih ngeten, bismillah kula niati ngaji Wasiatul Mustafa kalih ndandosi awak. Ndandosi awak dhewe. Pribadi saya dandani awak. Saya yakin manusia tidak ada yang sempurna. Tapi kita berusaha untuk dandani. Kita sama-sama belajar. Ndak ada guru, ndak ada murid, di sini kita belajar bersama. Saya hanya menyampaikan apa yang tertera di kitab ini. Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut. Ya Ali yuhi Ali ma safaron ora ana lelungan sapa ahadun wong suwiji talibal harama kang amrih barang haram masyian halih mlaku illa kana angin kejaba asyaitonu setan angin kejaba ora ana sapa asyaitonu setan korinahu kang ngancani ing ahad wala raqiban lan ora ana tumpakan illa kana angin kejaba radifahu ngenut bureni wala jama'alan ora ana ngumpuli sapa ahadun wong suwiji malan ing bondo haraman kang haram illa akalahu angin melu mangan ing mal sapa asyaitonu setan wala nasialan ora ana lali sapa ahadun suwiji-wiji asmallahi ing asmane Allah taala indal jima'i ing dalem jima kumpul kalih garwa illa syarakahu angin ngancani ing ahad sapa asyaitonu setan fi waladihi ing dalem anak iman wa dzalika kaya mengkono-mengkono qauluhu ta'ala dawuhe Gusti Allah taala A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syarikhum fil amwali wal aulati wa'idhum. Artosipun wala syarikuhum lan ora ngumpuli sira kabeh fil amwali ing dalem bondo wal aulati lan pira-pira anak wa'idhum lan ngenot bureni ing dzurriyyah. Nah, niki nasihatipun Kanjeng Nabi tenggene Sayyidina Ali. Jadi masa faro ahadun talibal harami masyian illa kana asyaitonu. Jadi ketika orang itu mencari barang halal, mencari rezeki dengan sesuatu yang haram, itu pasti sing ngancani ora ana sakliyane nggih menika setan. Qarinahu wala raqiban illa kana. Tunggangane pun ya tunggangane sing nunggangi nggih setan. Radifa wala jamaah hadun malan haraman illa akalahu asyaitona. Mangan pun nggih mangan dikancani setan. Sampai nggih, sampai wong kok pas niku lali, pas wekdal kumpul kalih garwa kok lali ra maca bismillah niku nggih anake benjing dikancani setan. Duh. Nah ini nek di Islam itu apa-apa itu semua dengan doa itu memang luar biasa. Medal omah enten dongane, lelungan enten dongane, golek rezeki enten dongane, sampai ning kamar mandi nggih wonten dongane, sampai kumpul bojo nggih wonten dongane. Nah nek kumpul bojo ra didongani berarti setane melu. Lah mboten purun to anake dadi anak setan. Loh, estu kula niku kadang ngenten. Nek terus teng SD nggih, kula nantos ngajar teng SD niku ngenten. Kok anak
angel ditata utawa anak kok dikongkon niku gaene kok nggur mahmoh-mahmoh niku kula teh. Oh, sing trouble bukan anak. Anak tidak bisa dikatakan trouble sebelum anak itu balik. Karena anak itu adalah didikan orang tua, bawaan dari orang tua. Kalau anaknya seperti ini tak turut seret, bagaimana keluarganya? Oh, bapak ibunya gini-gini. Jadi saya dulu waktu di SD niku nitik bocah gampang. Ketika anak niki kok angel ditata seret, tak turut bapak ibu. Oh, bapak ibu ingin. Oh, berarti ya wis. Anak tidak bisa disalahkan. Makanya pembelajaran pertama kali itu adalah kepada orang tua. Bagaimana orang tua itu memberi pengajaran dan pembelajaran pada anak, khususnya adalah babakan agama Islam. Makanya kula niku salut ketika enten tiyang sepah sing sik kadang dinten iki nepekane anake. Yoga-yogane. Ono budal TPA, kono budal TPA ngaji. Nek mboten salat diurak-uraken salat. Kula sak gedine ngeten iki, ibu kula, bapak kula salat porong le. Sampun. Nggih, cuma ngoten tok. Gedine kados ngeten iki ditelepon Mas teng Jawi ngoten niku magrib ngoten telepon. Salat porong. Alhamdulillah sampun ya wis. Jadi hanya menanyakan tentang salat. Dan kula saged kados-kados kaya bocah kok ning kelas umya kayak omongannya ra karu-karuan mawon tak tekoni, ayo subuhnya bolong toh. Iya Pak, enggak salat subuh Pak. Ayo, tadi malam salat isya enggak Pak, enggak salat isya. Nah, berarti yang trouble bukan anak. Bagaimana orang tua mengajak si anak untuk beribadah kepada Allah. Iso uga kayak ditarik mundur mbiyen pas gawe orang gawe bismillah. Ya pemeneh keadaan hoi pisan. Lah, wis bar niku. Wis niku bar niku punan. Ya. Metu-metu procot jalukane apa? Ya. Lah. Lah. Ngoten-ngoten niku itu berdampak kepada seorang anak karena di sini dijelaskan ketika kita kumpul dengan istri kok tidak menggunakan dengan mengucap bismillah itu berdampak kepada anak. Dados nek anak beling ampun diseneni anak ayo ngaca kepada diri sendiri bapak ibu lho ngoco nyapa ya anakku ya apa ada yang salah kepada diriku. Nah ketika ngoco ngoten riyen sadurunge anake disowoni ra karo-karuan. Kewajiban bapak, kewajiban ibu adalah memberi nasihat, memberi pengajaran dan mengajak, bukan menyuruh. Ingat, mengajak bukan menyuruh. Ayo ke masjid. Ngongkon tok, bocah, ndang nang masjid-masjid kono. Sesuk nek dibalik pripun jajali? Aku kon nang masjid, Pak lorane masjid. Lah bar to? Lho, bar to? Pak karo buke ora tau salat nang masjid ngono ngongkon anake. Lah bar to kita. Kalau bisa ya kita mengajak. Ajarannya kita mengajak. Karena Rasulullah itu tidak pernah menyuruh, tapi Rasulullah itu adalah mengajak. Suri toladan yang baik kan, uswatun hasanah kan. Mengajak beliau. Enggak pernah nyuruh Rasulullah, tapi mengajak. Dan kita harus terapkan itu mengajak putra-putrane, putu-putune, le ayo nang masjid. Dadose nek enten bocah cilik teng masjid, ampun diseneni. Tarangi bocah cilik mesti rame ya pasti. Tapi itu adalah pondasi. Siapa lagi kalau tidak bukan anak-anak itu yang meneruskan dados takmir masjid, sing bagian bangkoni masjid. Kalau tidak dari kecil kita ajak untuk ke masjid. Kula nantos riyen niku bapak kula niku ngeten. Pak, biyen ki po akeh ta Pak wong sing ning masjid niku bocah cilik-cilik turu nang masjid. Lho akeh Pak biyen ora uli-ulian, omah ngerti ampiran mangan tok. Loh, mungkin di zaman jenengan-jenengan kan nggih ngoten. Masjid jadi tempat favorit untuk delian. Masjid tempat favorit untuk guyonan. Tapi sekarang bocah cilik ning masjid rame diseneni. Rame. Bocah ning masjid ramai. Akhirnya bocah cilik kanji teng masjid. Ketika kanji di masjid, anak kecil ogah-ogahan ke masjid karena takut ke masjid pasti dimarahi. Loh, jangan sampai. Ya wis karena anak kecil dunianya adalah bermain, ya wis biarin.
Bagaimana cara kita untuk kita mengajak bermain di masjid, menanamkan nilai-nilai Islam. Nah ini trouble-nya berarti bukan di anak. Kalau anaknya trouble, kita turut ke bawah, ke belakang dulu. Orang tuanya bagaimana saat itu? Orang tuanya bagaimana? Gek engkong biar orang tuanya pas wayang gawe nggak gawe bismillah. Anaknya makan yang nggak ditoto. Lah ngoten-ngoten bisa jadi. Di sini sudah dijelaskan. Terus mungkin makanannya ketika makan tidak mengucap bismillah. Mboten ma'am Allahumma barik lana. Nah, itu juga bisa jadi. Karena di sini sudah dijelaskan. Nek haram barangipun niku haram, sing ngatut mbureni ya setan, sing ngancani ya setan. Ketika sing ngancani setan ya bakale bocahe ya mengko ya kaya setan. Ngoten lho maksudnya. Ayo bersama-sama mungkin saya akan terapkan ini kepada adik-adik atau kepada anak-anak saya di TPA. Kula niku sampai hari ini pun masih ngajar di TPA. Nggih ngajar alibata sampai hari ini. Dan saya salut ketika Mas Agus bilang bahwasanya bapak-bapak di sini juga masih belajar abata Bapak. Mas Agus nih, masih. Nah, salut banget. Karena apa? Sebagai contoh dan alhamdulillah tiang sepuh niku nek siap untuk belajar tanpa malu niku menjadi contoh anak-anaknya ke depan. Mboten sah isin. Aku sik lagi ikrok siji. Nggih maklum, ilate wis kadung kaku. Dikongkon shot ya bingung, kongkon nyuruh ya malih bingung. Sya Pak, sya bingung kan. A'udzu ya ndak apa-apa. Sesuk diulang iki lali ya tarah ngoten niku. Lho nggih ditlateni mawon karena menjadi contoh untuk anak-anaknya gitu. Isin akhirnya anake, bapak kowe ngaji masuk aku ora. Lho ngoten. Dan ada cerita kemarin itu ada. Niki saya cerita sharing. Kadang di warung itu kadang kula nggih oleh cerita. Anaknya gaul. Lulusan universitas dipedhot pacare gara-gara ra iso ngaji. Lha lucu ta? Dipedhot pacare niku gara-gara gak iso ngaji. Pacare medhot lah. Akhirnya dari dipedhot pacare dhek ndelok, bapakku ngaji. Tak melu ngaji ah. Loh, akhirnya gara-gara itu dia malu. Bapak kowe bismillah gelem ngaji, dia ngaji, ikut ngaji. Tapi yang ngono bilang, tapi aku sih ikrok 3 lho Mas. Kayak tuwek sakmene wis lulus kuliah itu sudah lulus S1 kayak diguyu sama dosennya gara-gara biji agama Islamnya dia itu dimulangi sampai niku wong agama Islam kon maca ngaji ora iso karena dia ndak pernah sama orang tuanya diajak dan orang tuanya baru sadar ketika orang tuanya sudah sepuh bahwasanya ngaji itu penting. Akhirnya wong tuanya ngaji setiap pagi habis subuh ngaji. Dia juga ikut akhirnya. Gara-gara dipedhot pacare dan gara-gara dia ngulang. Gara-gara ngaji sidane ngulang gak sida wisuda suruh mengulang ini prodi agama ngaji. Loh, penting toh ternyata. Penting sangat. Makanya mpun toh mboten sah isin, mboten sah terus kujiwa ora sah cilik ati. Ngaji pokoknya bismillah lanjutkan ngajinya walaupun harusnya nopo ain sin kof jenengan isone ngasako salah ain sin kof ngasako sik mboten saged ain nggih mboten napa-napa. Tabbat yada abi lahabi wa tab niku nggih nganten sing tabat yada abi lahabi tabat ya tabat ya mboten napa-napa terangi kedah sabar. Cara nggih wis kadung ilate rada kaku mboten napa-napa. Lah mumpung yoga-yogane panjenengan putu-putune panjenengan niku ilate sik lemes nggo ndang di TPA mulang ngaji, ayo ngaji Mas. Nah, nduk le cung ngaji. Engko getun burine kaya konge ngene iki, tuwek-tuwek lagi ngaji. Al-Fatihah wae ra teteh
ghairil maghdubi alaihim nggih mboten napa-napa rasa diece. Kadang kan malu kanca-kancane wis fasih-fasih terus isin arep ngaji, kancaku ki wis fasih wis munggah Iqra 5, Iqra 6 kek wis Quran sik nggur Iqra 2. Ora munggah-munggah. Loh, kadang Allah itu nggih, ini uniknya Allah. Kadang Allah itu memberikan sesuatu itu nggih ngoten niku. Sing dilihat bukan hasil, tapi yang dilihat adalah usahanya. Leh bismillah tenanan sampai meringis-meringis nyuruh-nyuruh ra fase-fase. Gusti Allah niku wis pirsa, iya ya iki gak iso. Wis to iya sauni-unimu. Makanya tiang zaman siyen niku diparingi amalan saking kanjeng-kanjeng Sunan. Wong Jawa niku kadang diparingi amalan, kadang ora teteh. Ya Hayyu ya Qayyum dadine ya kayuku ya kayumu. Tapi sami saged saking yakine karo berusaha. Ya Hayyu ya Qayyum sagete ya kayuku ya kayumu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Yus mboten napa-napa, tapi mantep, yakin dan berusaha bisa. Loh, Gusti Allah niku lho, Maha melihat segalanya. Berarti Maha melihat usaha kan. Yo wis diijabah karo Gusti Der. Itu geni ternyata. Loh, gara-gara semilah wis saged itu geni. Lah gek-gek tiyang sing teng mriki jenengan-jenengan niku sing didelok kalih Gusti Allah mboten hasilnya, usahane. Loh, ketika jenengan bener-bener berusaha nderek ngaos mriki bismillah mbok sik rada seyok-seyok pun sepuh bismillah aku tak melu ngaji. Usaha jenengan melangkah ke omah niku lho pun dicatet kalih Gusti Allah. Teko kene mbok sampe mboten apa-apa niku sing dinilai nggih usahane niku wow. Pun dicatet kalih Gusti. Kek-kek engko jenengan badhe ngoten terus jenengan tunggu ya Allah. Esok ayahe nempur kamu enak rezeki. Lah gara-gara usahane jenengan ngaji teng mriki Gusti Allah ngertos. Iya ya paham wis to, paham des rezeki benjing saged nempur. Lho ngoten-ngoten niku tanpa min haitsu la yahtasib Gusti Allah niku, tanpa disangka dan tanpa dinyana. Karena rezekinya Allah itu memang kadangnya seperti itu. Mboten sang milik sing gede, sing penting cukup. Nah, cukup mobil 5. Cukup sepeda motor 3 lah. Maksudnya apa? Setiap kita butuh ada. Setiap kita pengen ini ada. Syaratnya nggih niku wau. Barangnya sing rebet halal, mboten golek sing barang haram, nopo-nopo minimal itu diniati ngibadah pados ridane Gusti Allah. Kula niki wau enjing niku dalam cerita sekedhik. Enjing niki wau dalem ke situs Mangiran. Situs Mangiran itu di Saradan sama Mbah Syekh Ismail. Di sana enten penjaga juru kuncinya situs Mangiran Ki Ageng Mangir niku ngobrol tangkleti. Loh Pak ngeten niki jenengan niku dibayar kalih negara. Nggih nek wonten Mas, nek mboten nggih bismillah. Kula niati kok ngeten niki jaga ngene mbah-mbahe ngeten iki pasti enten berkah. Ngoten tok iki. Lah yogane ya alhamdulillah saged kuliah yogane. Lah juru kunci anake kuliah. Berarti saking yakine bahwasanya dengan dia niat beribadah untuk menjaga, minimalkan itu menjaga alam semesta. Ketika dia menjaga alam semesta berarti alam semesta mengiyakan. Ketika alam semesta sudah mengiyakan, bertasbih mengiyakan, ya insya Allah tanpa tedeng aling-aling Gusti ya butuhmu apa nyoh sampai sakit mulyane yogane tanpa disangka. Masya Allah. Kadang tiyang sing bener-bener pados cuan wae kangelan arep mulyane anake. Tapi dengan orang yang sudah nerima ing pandum tarah yo ngeten iki bismillah ditelateni gitu.
reparasi kacamata ya ditelateni gitu Mas Agus. Nah, gitu. Lho nggih ngoten niku terang. Nah, isone Mas Niro goreng-goreng ya goreng-goreng gitu Mas Niro. Lah minimal ketika diniati dengan ibadah insya Allah barokah insya Allah. Sing dipatesi kan barokah kalih diridani Gusti Allah toh. Nah, monggo belajar sareng-sareng pados ridane Gusti, mugi diberkahi kalih Gusti lan mugi semua alam semesta ini mendukung apa yang kita lakukan. Mestakum. Nah, semesta mendukung namanya. Teorinya mestakum, semesta mendukung. Yang penting kita tidak berbuat rusuh di alam semesta, ya kita akan didukung oleh alam semesta. Jagat alim, jagat ageng. Muga-muga Gusti paring rajeng. Loh niku. Kenapa kok simbolnya jagat alim, jagat ageng? Jagat alim ya diri kita sendiri. Jagat ageng ya alam semesta. Ketika kita baik kepada diri kita sendiri, beri makan halalan thayyiban, berarti kita juga harus menjaga alam semesta. Ketika jagat alim dan jagat ageng bersatu, Gusti ijabah. Kados ngoten. Menjaga alam semesta itu tidak sulit kok, gampang banget. Jadi ini saya keluarkan, ini nyuwun sewu agak menyimpang tapi masih ada kaitannya, bahwasanya menjaga alam semesta itu tidak sulit. Bapak yang di sini ngerokok semua, ya ada yang merokok, ada yang tidak. Saya itu sempat sama teman-teman anak-anak Ibnu, anak-anak Al-Bumi, teman-teman muda. Aku bilang, cinta tanah air enggak? Cinta Indonesia. Iya. Cinta tanah air itu bagaimana? Ya cinta tanah air. Kalau kita pisah, cinta tanah, cinta air, cinta tanahnya dan cinta airnya. Jaga tanah air enggak? Ya jaga tanah air. Jaga tanahnya, jaga airnya. Dengan apa? Ya mbok ya jangan merusak alam. Minimal semua yang di sini merokok. Contoh ketika aku sama teman-teman, semua yang di sini ngerokok. Ya mbok ya pas habis ngerokok dak aja plung sembarangan. Cocok gua sembarangan. Minimal itu. Dan itu yang saya tanamkan kepada teman-teman muda. Ayo pados asbak, asbak di asbak, blak. Akhirnya kan kita tidak zalim. Buang sampah pada tempatnya. Minimal itu. Monggo jenengan punya yoga, jenengan punya putu, tanamkan yang namanya buang sampah pada tempatnya. Menak dia ngomong, ayo buang sampah pada tempatnya. Prakteknya, masya Allah. Jenengan sakit ngopeni buang sampah pada tempatnya, insya Allah alam semesta ini mendukung panjenengan. Lo estu nih. Jangan dikira orang tukang sampah itu kerjaannya seperti itu. Dia yang dikasih barokah sama Allah. Lo estu karena apa? Menjaga alam semesta. Ya minimal kita niatkan membantu dia untuk ngadai sampah diparingi kresek, ditekek ngarep, mboten dicecer. Minimal seperti itu. Kalau di kota kan ngoten, ada petugas sampah, keliling, tiap bulan ada yang bayarin. Tapi kan minimal ya kita kasih kresek lah, kita kumpulkan. Jadi beliau nggak menjubuki sitok, langsung kresek, diblok kresek. Minimal kan kita membantu menjaga kestabilan alam semesta. Mudah. Ketika jagat alim dan jagat ageng itu stabil, insya Allah Gusti ijabah. Allahumma amin. Mungkin 1-2 pasal itu ingkang saged dalem aturaken, mbok pilih nanti wonten tangletan nggih monggo. Cuma menika dalem karena di napa niku di rumah juga dalem juga ada tamu ini tadi sebenarnya dari Bandung, dari Bogor ada tamu. Saya sempatkan ke sini, beliau tak tinggal. Tapi tidak apa-apa, saya tetap di sini untuk ngaji. Beliau juga ngaji dulu. Karena memang ini yang paling penting gitu. Yang penting sidik daripada nanti kula waos kuwata bleng semua nggih, sekedhik mawon. Yang penting untuk pelajaran hari ini adalah ketika kita mau melakukan sesuatu harus dengan bismillahirrahmanirrahim. Mencari rezeki yang halal. Nek awake dhewe angel nglakoni ibadah,
introspeksi diri, mengaca. Gusti ketoke rada bendu karo aku. Nah, seperti itu. Ngaten kemawon, mbok pilih wonten kirang langkungipun anggen kula atur, wonten kirang langkungipun niku asli saking kula. Monggo kita tutup kanthi waosan surah Al-Asr sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina aamanu wa 'amilus sholihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Kanthi doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maulaya shalli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawlim minal ahwali muqtahimi ya rabbi bir Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Bismil Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Makaten kala wau dalem akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.